rumah aku zaman cilianku gini jenenge makan malam iki lho. Ya 4 sehat 5 sempurna no. Meskipun ora 5 sempurna, 4 sehat kuwi luwes apik. Lah kaya sampe lho jenenge makan malam iki yo paling kae nek segoni ini cekelane rakitan gerih-gerih ngono. Terus rakitan jangan-jangan bong ngono iki kuwi jenenge 4 sehat kuwi gak masalah rek. Lah iki lek kadung melu mbakku makan malam dijak Agustusan. Padahal Agustusane rong teko rek. Aku dijak Agustusan karo mbokku rek. Lah mili delir masamu dilepokne ning mangkok marek ngono terakhir dilepokne ning cangkemku ngene rek. Lah iki mahal ini. Ini makanan sehat iki masamu delan. Agustus rong teko dijak lomba-lombaku rek. Lomba apa mbak? Lomba nglepokne delir ning cangkem mbak. Delan masamu panganan sehat ini. Sehat iki mahal ini. Lah aja lali buahe. Tapi jarine pesene mbakku ki ora oleh mangan anggur akeh rek. Jarine lek ngising ki gampang-gampang metu sak isine rek. Dadi ora usah mangan anggur akeh. Wis tau nikmatono. Kowe kudune duwe ilmu. Ning kene rawa rontekmu ora patek berguna rek. Soale apa? Sing paling penting ki ilmu lambe blanonganmu tokno rek. Lah kok iso mbak? Lho, lek kowe anyi-anyi ra duwe ilmu iki, keluwen kowe. Keluwen lek anggere bengi tak omongi.